Ketika aku pamit karipte Dinio Mataram, ibu pun esuk keton kemelip kaya mutiara ing pasuketan. Aku tansah kelingan ing dalam sepecah sisa bedena dak liwati budal lan muli sekolah iki. Ibu ngatapake aku kanthi paninggal wening lan asih ngger budal. Mudi ngilmu kanggo sanggu besok ibumu bisa nyangoni pangsestuan dadi generasi kang migunani. Angles rasane ati bening lan asih bayawangna ibu dak enggo macaki dina jeroning batin. Kersane ibu bakal dek wujudkan kanthi tulus lan bukti ibu kang putra bakal mituhu Semarang Februari 2007. Antologi Gurit Puisi Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Jawa Tengah.